Nggih, Mbak Engga. Monggo ning cek lu, Cek. THJ Audio. Monggo jenengan rumiyin. Kula rumiyin nggih. Anjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat ini Pak? Sampun ngantuk. Dereng. Semangat nggih. Warga pundi niki? Balung maca nggih. Anjir. Sama-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Semangat kabeh nggih. Kan mari berlibur berapa hari? 1 hari nggih. Sinten nggih? Lo penontonnya gitu berlibur toh kemarin kita kan nggak tampil. Oh nggih. Mosok wis kurang semangat. Nggih. Saderengipun dalem ngaturaken sugeng dalu ugi matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi matur sembah nuwun dalem maturaken kagem sedaya Bapak Panitia. Wonten iki Bapak Panitia, ugi ibu-ibu PKK sedaya matur sembah nuwun. Ugi mboten supening dalem ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Balung Mojo Kulon. Nggih. Ingkang sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musikan Jombang. Ingkang dipun pimpin kali Mas Didi Mas Didi Purwanto alias Mas sintening Mas Gundul. Piantune bagus, ramah tamah dan gemar bersedekah. Alhamdulillah nggih. Dan tidak sombong. Tentunya Mbak Inga. Nggih. Oke, ing dalu menika bergabung dengan channel YouTube yang hadir pada malam hari ini matur sembah nuwun. Yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi wonten kenapa mawon ning ingkang wonten wingking kita ini lho. Yang terbaru. Nggih, ampun kaget. Lek tahun kepengker niku harganya sekian, sekarang sekian. Dan karena sekarang tambah sekian. Karena ada yang terbaru. Budi Wijaya selalu memberi yang terbaik tahun demi tahun. Dadi aja kaget lek regane rada iya to ning? Nggih dong. Niki napa? Video Tron. Nggih, jenenge Wijaya Tron. Operatore sinten ning? Mas Hendri sekali Mas Aan. Nika lho ning piantune. Wonge nduk sana. Oh, di sana. Piantune ganteng, blenga-blenga. Waduh, brondong ta, Mas? Brondong. Ngawur. Hah? Bene brondong lah ngono. Nggih matur sembah nuwun kagem Audio Nabila yang sudah bergabung dengan audionya THJ Audio. Nggih, matur sembah nuwun sanget kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur ingkang hadir ing dalu menika tanpa terkecuali. Nggih, monggo ning salajengipun acaranipun apa? Acara Bedayang Serba Serbi. Masih bersama duo gak jelas.
monggo ning langsung ke mawon dipun Selanjutnya. aturi. Yang perdana kita tampilkan Neng Bella Firmansyah dan Neng Adis Bagas Wara. Matur suwun. Ning Matur Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Dipun aturi ning untuk penampilan yang perdana tim pedot jalur langit matur sembah nuwun. Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Di belakang Neng Adis Bagaswari. Selanjutnya kita tampilkan Neng Dias Pratama dan Neng Rista. Ya salam. Oh diganti. J. Oi. Neng Rista. Ya salam. Di belakang Neng Rista, saya tampilkan teman-teman manis campur sari. Ada Neng Nana Leho dan Neng Yantika Dimas Santon.
pinggir kali dasar ayo moblong sing moblong termerati pisang jambang ra bisa nembung bisa nyawang rawani nembung baru dayang ulon ayo moblong sing moblong duwe wong sarung plengkot duwe pinggir atine nekat owa pikir Di belakang Neng Yantika masih di tembang manis campur sari ada trio Wati, Neng Rani Kimbulwati, Neng Kiki Ameliawati, dan Neng Menik Mustikowati. Gandas loas sak solae trana saka saking Purwa roning nendra nalendra saeka raya tanah selawat jaganmu saya nambah bangun dasar ayu lancar kuning nora burung hatiku dadi komeng asapmu kedede aku wis rimo tanah kanggo tambu tangan gore nawangi tanah sale wong atiku ra bisa lali Di belakang Neng Menik Mustikowati masih di pemeran penting Budi Wijaya ada Neng Marsa Aprilia, Neng Yuni Suyanto. welang kekek mencelok nang tembak bareng maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati welang kekek welange kadung mencelok ning karo aja ngenyek karo wong kakung ditinggal lunga bakal ning cilaka walang kekek walang irang mabur bengang yen bana mandeng aja mong seneng golek ana diparani Di belakang Neng Yuni Suyanto masih di pemeran asli Budi Wijaya ada Neng Vikup Krisna dan Neng Rizky Tok. Esok ngereteng sore ngereteng sang tireteng
asli Budi Wijaya, ada Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Semua selanjutnya masih di pengreman asli Budi Wijaya, ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu. Di belakang Neng Titin Subayu akan saya tampilkan pemain-pemain sinetron yang lagi membumi di jam-jam yang tertentu. Siapa Neng Nur? Monggo diaturi. Ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini Surobi. Dalam sinetron Siluman Kereco. Jroning Sukakudu eling lan waspada ora butuh kae-kae butuh kumo nyambut gawe
tampilkan 4 seniwati sekaligus senior-seniornya Budi Wijaya Ning Yayu Karmala Ning Irma Arifin Mami Okta Sudar Manto dan Ning Mary. Sekar pisang sesaji ning karya Witan klopo masih muda irone suka kudu eling lan lapodo ing manapun pengen kuda sejetriya dan semarang dan aja kamu kurang Ning Nur dalam genaplah sudah seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gending-gending manis campur sari masih bersama Delewong Delewong anti galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Audio. Fortuna Leting idolane Arek Jombang sumangga Mas Jono. Apa iki sak dalane takdirku sing jawabe seliramu petati petulambe wis kadung mati rasaku kemas rungu tangisku Bati itu soko uripku Pare pasang reke lintang dengan kusuk kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane bapak ibuku sepurane mas yen gawe loro hatimu Budi Wijaya Delewong anti galau Media Audio kerja bareng Nabila Audio. Fortuna Leting. Terima kasih. Wijaya Video pancen ngelarake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja
Sinarmu bagai purnama, paras bertaburkan cahaya. Mantra apa yang engkau berikan sehingga mayangmu menghantui, selalu terbayang mimpi mata, selalu terbayang menjadi kawan. Dari ujung kuku hingga ujung rambutku, mengapa di hati ini lain terasa, meski ku tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Adakah kenyamanan di hatimu di saat ku melirik
di saat ku melirik dan memandangmu. Adakah serat rasa cinta fata morgana seperti ketukan jiwa? Ilusi apa yang telah ku raih, sungguh manis bayanganmu yang tak pasti. Sekejap engkau datang, sekejap hilang lagi, bagaikan mimpi di siang hari. Hanya bunga mimpi Kutha Jombang arane Jawa Timur latahe, kutha disebut kutha beriman. Presidennya panas dadi nyatane, kutha satria panjenake pondoke, kesenian lutruk iku kabudayane lutruk, Budi Wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane. Tirta wisata yoga rali, dina minggu ya pancen akeh sing nekani, pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan, kena kanggo contoh uga kanggo patuladan. Rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan, pancen maju kutha Kabupaten Jombang. paripurna. Nektar Dalam baiknya usaha sudah acara bedayan serba serdi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda Ya. akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Oleh Cak Roso. Hadirin, sebelum saya undur diri, saya Ningino Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.